Irlandu campur sari Gangster Santi Semustika Gigi Sotik cuma kamu karo ini cuma kamu cuma kamu kok ngene-ngene iki piye teko omono ku lho karo aku pernah kok bare sudak lampu yo klip-klip ngene iki enak tipine enak layar datar oh kamarku tak pasang ngene iki yo ben piye ben piye tak nggih ngerum karo bojoku lah bojomu lho warung yo wegah kok yoan kok alah lagi demi sik ya piye Mas Ijo kita memasuki season kedua ya. Anggene pun gada damel Ibu Sukarmi. Iya. Yeah. Dasare Mas Narno ki bos tukang borong nang Jakarta. Wah, sukses Mas Narno. Amin. Apa usahanipun saged lancar. Amin. Murah rejeki panjang yuswa. Amin. Iso teko kene gak lumantar Mas Narno ya adi ra teko ya ditungake. Ya ditungake ya Mas yo. Ya harus suwan malih Cahyu. Yo uluk salam meneh. Oh lo yang salah di tak ni mana? Iya. Dah gak popo dia awak tak lo ke sana? Rapopo ramambu kok ya rapopo. Yes, saya terima terakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, wilujeng dalu tamu kinormatan sedoyo. Wilujeng lelenggahan kandis sekeco. Sinambi mersani rami dangetaken campur sari ringkes Irlandu. Iling ralalindungo. Saking serakin nggih Mas. Leres. Iya. Pimpinanipun Dimas Mono. Nah, iya ini kan niko. Asto Orjen sing paling kuning dhewe. Sing betah stoking dikirai nih kalau Bu. Lagi karo juragan. Iya juragan kuding ya Allah. Maaf Mas Mono. Kera stoking. Mas Mono, ayo ngene. Kayak hitam manis. Apa ya? Manis hilang kali ireng itu. Neng yo ora apa-apa Mas. Biasane nek ireng ki irenge sepur akeh sing ngenteni. Ya ireng ki awet kok. Sing ngenteni tak bacok siji-siji. Awet leh ireng kok. Iya. Niki Suwan Malih Cahyu tak yeah. Sekaturaken suka pangripur katur para pini sepuh katur para lenggah para tamu. Lah tamune luar biasa. Pundi-pundi bagan kene iki bagane ibu-ibu pengajian. Iya. Muslimin muslimat. Shallu ala Nabi Muhammad. Yeah. Yeah. Wanita penghuni surga ya, kok. Nak kowe ra mudeng wong ora randi nabi kok. Lah iki tak baten lho, yo an lho. Wis mudeng sallallahu alaihi wasallam Muhammad kok. Lah nabimu apa? Hah? Nabimu. Muhammad tuh. Biasanya Israel. Israel nabi wong edan kuwi ya. Aturke panglipur sawetawis. Iya. Kalih ndedongak malih katur temanten sarimbit. Heeh. Wis entuk jatuh kramane, wau nadaran ge sampun luar. Alah, Mas Narno pun boten gadah utang malih. Sineksenan poro tampor enggak matur nuwun masih leok pelok nemen loh gitu bawa nih bawa dolanan ya kok dolanan tenanan ya, topin kau maksudnya apa nih guru lagu guru suku nih rapas kau ya rapopo sing mas sing oh ya raja-raja sawer-sawer es jengkono sing bagian mereka ki piyai saking Bekasi Jawa Barat kayak bagian nih sing kayak poro kuning ya bos-bos kau kayak matur nuwun bagi yang mau mendem ya, oke? Kamu harus siap-siap ya. Apa kowe gelem tak rabi? Ki kowe curhat apa piye? Iya. Kowe nantang aku. Nari kowe gelem tak rabi apa ora? Aku toh. Ya. Lah duwemu apa, Mas? Aku wong sugih apa-apa duwe kok. Sang kowe 3 juta kok. Mosok? Ndi lho? Delok masuk sangune 3 juta aja. Botil kok, Mas. Ijak, delok sik. Mah. Lah mau kok aku ra mbok jajake to, Jo? Jajan nggih sesuk nggih nyarutang kok jajan. Ah, Suki Ijak. Wis, nah. Kok ngendi to, mbok sumpah ngendi? Ya ampun. Kita breget. Yo tak copot ta yo.
Iki maksa tenan ku arep udan nang. Iki ame ndelok Wilojo. Delok wis nang kene, Cok. Aku mau gak sangu, gak dikek ibuku. Ibuku lali ngekek dhuwit sangu aku. Indrim saja ibu kamu. Botel. Aku mau jajan es krim. Ala es krim opo? Kamu gak punya es krim ya, Jo? Ono es tungtung es krim. Sandang pangan. Heeh. Golek dhewe. Lah ngono kuwi ya wong lanang. Wong lanang iki kewajiban iki nyambut gawe. Lah kondisi lemah. Semua harta wong lanang iki hak dari istri. Lah kok tak ajak pengen juga ya, Ma. Lah kok iso? Kok tak ajak ngimu tuyul bagian mentili ya ora gelem kok. Ya wegah men ta ya. Lah wong lanange ya mbok apa. Bukan iso nang omah entuk duit aku. Apa, Jo? Aku main pai tono. Lah dia ingin kena takai rong juta nak piye to? Entek. Entek. Karep-karep ngembangno duit tambah mengkeret. Teng mriki nggih enten, Pak. Piye ngoten iku? Oke. Ora enak ya Jawa aku tak kowe gunamu kono sak kanca-kancamu kene iki ra enak. Aku kene nyoba aku gak main kok. Apa? Ngembangno duit goleki nafkah anak keluarga. Aku mendem. Kowe mendem. Yo mendem yo ekspresine kayak wong mendem tenan ngono. Aku mendem. Ayo ngene dik. Kok ngene piye? Aku anggere mendem jenenge wong mendem ki bebas kok ya. Mendem ki yo sing santun ngono mendem. Oh ya enak wong mendem kok santun. Mangga mendem. Aku mendem. Wi kok kaya ngono to, Bu? Mendem bebas. Ya, aku tak ae. Aku entuk mendem ora iki. Aku entuk mendem ora. Wong wedok mendem berarti termasuk penyanyi nakal. Aku nakal. Aku gelem, Mas. Yo ayo Mas ngene. Ayo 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 rene. Dadi wanita nakal yo. Yo. Jo. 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 Suki Jo. Sik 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 yo sik sik mendem iki Mas. Jo. Jo. Kan gandeng yuku gak gelem karo kowe to. Kowe pengenmu diopeni, disangoni, main disangoni ndenga. Kowe rabi karo aku apa Mbak Desti wae, ora apa-apa tak. Lah ngopo to? Lah ngopo kok kowe seneng karo iki? Ora apa-apa ya Allah, Jo. Wae, awak gering koyo ngene. Kowe dadi bojone iki ora gering. Asline ora gering. Kowe dadi duwe bojone kene kesia-sia, Jo. Ya Allah, dadi bojoku kok tak openi ya, Jo. Ya Ya Allah, Jo, dadi bojone kono ki klambimu elek lho, Jo, gak patut iki. Oh, gak patut. Gak patut iki. Wis tak laku nuku kene ning Solo Matahari. Matahari. Nek lapar ka to yo. Heeh. Sik gak patut. Ya Allah. Tak salinane sik 500.000. Dang. Elek lambine. Gak apik blas gak disetrika wis. 500.000. Ketok ireng kowe, Jo. Wis. Wis pokoke kudu dicopot. Beli dua gratis elek pokoke. Ya wis. Elek pokoke, Jo. Elek gak patut. Sesuk tak tumbaske ning Solo sing luwih apik ya, Jo. Mas, iki yo elek. Kuwi kok Jogja? Lho, iki kok Jogja? Jame yo gak awet blas. Allah, kuwi iki 20.000-an gak. Kuwi Alexander bojoku kuwi sing larang, sing 1 juta nang lebih. Kuwi Alexander Kristi. Pokoke, pokoke dadi bojoku, Jo, tak tukoke sing rega mahal kabeh. Wis saiki kuwi ora usah dindo. Oh, gak gak. Kuwi geng surat. Kuwi geng apa pengen dia ini? Ya Allah. Wis kene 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 kene. Sok bakale dadi bojoku karo bojone Yoga. Heeh. Lah kuwi kuwi setute piye? Aku gak nggo BH-e, Dik. Piye to jarang dadi bojone wong sugih iki ya di salini sing luwih apik. Sik iki jenenge sing cemenel iki setute 2500 iki dicopot. Hei, setute ya elek. Apa arep diudoni tenan ora nggo rangkepanku? Hei, setute elek. Sesuk tak tumbaske sing rego larang. Kene. Ayo manut. Mono pancen kowe. Kapokmu kapan? Mulo nek duwe bojo sing siki rasane kono kok. Mimi saya. Mono ra aku. Jo. Jo. Sepatune ayo sepatune sesuk ganti. Kickers. Ayo kene dicopot sik, Jo. Lungguh, lungguh. Lungguh karo bojone iki bakal iki yo sing manut ya yo ngono. Piye to? Nek sepatune. Wis. Nah. Alah bagus sih ngono kuwi jan. Kayak gari tel. Ya Jo, cek gelem ndek bojo koyo ngene iki. Kowe kurang terima ndek bojo aku, Jo. Heh. Piye? Lindungilah Anton, entong ya Allah.
jauhkan tong dari bocah-bocah nakal ya Allah. Ya Allah minta 100.000 ya Allah. Minta 100.000 maksudmu ya apa? Iya mas, jadi bojoku penak toh mas. Senajan kue gak tak lambeni tak pijeti lho. Oh iya. Mama, mimik dong. Lha kuwi kok malah donone nduri ngopo to kuwi? Ya lagu Ahmad Dhani to. Senangnya dalam hati bila beristri tiga, yang satu bledos masih dua. Ya. Udah MC birah iki yo ngono kuwi. Apa mula de bojo ki sing trima, nek wis siji ki yo siji. Mripate dadak jelalatan teko kono-kono. Dari. Dari. Mah, siji. Orang gila. Wes dang mulai kono. Kono nggonmu kono. Nggonmu kono ta. Jaluk-jaluk kono, jaluk-jaluk kono. Eh? Mas Narno ndi iki Mas Narno? Eh, iki lho ngene. Dang, nyah, dang. Iter kono, ya. Nah. Ah, paring-paring, Bu. Omahe adoh, Bu. Tembas kono, Bu. Mang-mang ewu. Oh, ala jojo. Ndok kono teko seragen kok ya marekan ngemis. Asu. Piye, Jo? Piye? 5 juta. Terangkanlah. Dalam hidup. Terangkanlah. Ya Allah, ini persis ya Allah, amit. Piye? Senyawer tak dungake. Oh Allah. Suwargo. Orang ini ki, kono nah. Senyawer. Ya Allah. Suwargo nih kari drum. Ayo, ya tak duduhi, Rene tak duduhi. Senyawer. Sek, pak, sek ki sing tambi abang iki. Tambi abang iki. Nah, terangkanlah. Terangkanlah dan sawer. Yo ta. Yo ta. Sungkun rapopo. Ya istri ki rapopo. Terangkanlah. 2000 tak. Kene. Di wong e bos lho. Bos e kok lungo. Bos e lungo. Bos. Kek, mantene kono. Swarga langsung mas, amin swarga sepupu swarga mas. Ki mau, sek. Gak, itu hasil loh ya. Second kloro, aruh rokok sukun sadah. Gak mau, mantannya mau kayak ya abang-abang loh. Oh, reh. Gelem dilucuti wong loro, gelem dilucuti. Oh gendelen loh, gendelen loh. Kendelan nih kok, eh mampu ini tenan. Oke, nang omah yo kabilan. Nang ngene mah. Aku enggak ngenamu, aku wis bosen kok. Jas pun nang boleh lakon nudo. Jas kudu kuwi wae kok. Yo, dan. Dan dilanjut wes, oke, aku wis menang ae iki. Aku gelem dadi bojomu, dan. Sayang. Iya, Mas. Telak. Ini lagu wong mati lho. Ini perjalanan jauh lho lho ini. Mengko tak tinggal kene gak apa-apa. Mengko diopeni karo bungune bos-bosku kae genah open. Genah no. Lah mengko dijak nono. Ala ora apa-apa aku arep nakal. Wer nakal. 3 juta. Lah nek uripmu gak 3 dino iki. Ora apa-apa 3 dino. Pengen kuwi tang mapano. Pengen kuwi apa? Ora bunjul saka limo. Pak Dek, enten tiyang edan Pak Dek. Nerek jenengan mawon Pak De. Melu kono apa kendang meteng kowe. Sik tak gawe jasku sik waduh ilang apa. Ya Allah, amit-amit 1000. Anake sapa wi? Jas lekku kredit iki cah ki mung. Urung lunas e. Mbah nang endi ra enek lah. Syukur. Wah, lanjut satu. Ya, iki dilanjut ora aja. Hah? Lanjut karepmu ora karepmu jasku ilang kowe. Mas pengge. Wis ora enek, wis ora sanggup golek jas. Sek, tak golek ke jas. Sek. Oh, lagi lah dengan ibu eh. Kok bisa temu tapi mau? Terangkanlah. Kamu lindin lah nih kok. Terangkanlah.
dalam hidup ini terangkanlah. Iki langgam. Oh. Dalam hidup ini terangkanlah. Kok sak salin sik kuwi seneng iki kuwi yo ora aku sengsara yo wis ndak salin sik yo jom sakne omahmu adoh dire wangi ngone anak bojo oh kowe dadi kon kuwi gedruk mas yo kowe ora diantem kuwi wong kene mbok yo ya ngene kok gedruk sing nyekel sapa kene iki aku kok heh sing nyekel kene iki aku nyekel apa pas strum yo ben kok ben kok cekel ke strum yo mas yo. Ya. Ya. Menika nggih, menika disukani Gelo. Gelo sing nyuwun Bos Narno. Bos? Narno. Bos Narno. Ning ngendi nggon kungoleki? Sponsor Sukun. Iya. Aku ya alhamdulillah iki jatahe Sukun ya, Jo. Lumayan. Hmm. Timbang sing biasane. Koyo ngene. Lelakonku. Langan suka panglipur sawetawis suwanipun keluarga ageng campur sari Irlandu iling ralali dungo iki wijil saking laladan tanun sragen kasepuan Dimas Mono sung subhoto panglipur sawetawis katul hati kopor atau perlengkah ulu jengkali ulu jengpidang kata kedua. Mengenurut
Donga mega temanten sarimbit Mas Purwanto, Mbak Jami. Enggal pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma. Oh iya, Jeng. Putra-putri ingkang soleh solehah. Amin. Migunane tumraping nusa bangsa agama lan ngabekti katur tiyang sepah kekalih. Sebab wong apa anak ki ra oleh wani karo wong tuwa, terutama wani karo ibu. Al jannatu tahta aqtamil ummahat. Artinya apa, Jo? Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Oh, ngono. Nah, kowe ra nduwe surga. Berarti kowe ya kudu nganu karo aku, ngabekti karo aku lho. Kowe telapakmu kebak telek kok ana surga nek teleke ra enak. Kok iso lho? Mampu. Ora ya iki ra ketang mlethek-mlethek kaya ngene iki ya ora apa-apa. Iki aku bethek-betheke ngene iki ngewangi kowe lho, Jo. Kekeringan wis kelmu kuwi. Kekeringan. Sedotmu. Sedote maksudmu piye? Sikil kok bengkah-bengkah kuwi jempol kabeh iki. Mripate iki kok piye to? Iki jentikan sing kono dhewe iki jentikan. Jentikan ngerti apa ora? Dangkel ora? Dangkel jati ya. Boyak jojo. Sikile nyepar ya bebek. Ya ben sempeting lak urip. Iya, urip nang uripan. Heeh to. Iya. Sempeting lak cinta karo aku. I love you Mari Mas. Neng endi gonaku yo yo gole pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja